Waspada, di sini daerah rawan tanah longsor. Pak, ada pundi Pak? Tengalas. Ini ku enten masjid apa ya Pak? Waduh, ih, ngeri temen gue Pak, dur. Oh, oh, nggih. Masjid Caplang ya Pak? Waduh, Masya Allah, itu rumah masjidnya, di sampingnya ada satu rumah. Wah, kulo ya. Tapi kulo nggih ada sedherek pengriku sodong, tapi kulo dereng nate mriku. Enten dulur teng mriku. Nggih, kulo nggih. Tapi umpet dereng pernah mriku. Iya. Nggih, paling ya kur areng pertemuan sedulur. Tapi mantap maring gunungnya kulo dereng. Iya. Halo Sobat JJ, di kesempatan kali ini saya mengunjungi sebuah kampung pegunungan di Pedesaan Penusupan, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Jadi, Desa Penusupan adalah sebuah desa yang terletak di Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, Indonesia. Desa ini dikenal memiliki suasana pedesaan yang asri karena berada di lereng pegunungan. Desa Penusupan juga dikenal dengan kearifan lokalnya sebagai petani jenitri. Dan di kunjunganku kali ini kebetulan sedang musim kemarau melanda. Warga kesusahan air bersih dan terpaksa membeli air PDAM yang harganya sangat mahal. Yuk simak eksplorku kali ini di Pedesaan Penusupan, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Saatnya kita eksplor. Let's go guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel nah guys. Di kesempatan kali ini saya mengunjungi sebuah kampung penusupan ya teman-teman. Ini berada di pegunungan tertinggi, tapi jalan yang dilalui cukup aman teman-teman. Sebelumnya saya ke sana teman-teman. Ke pegunungan Gunung Sari itu, di atas desa itu ada namanya Desa Donosari teman-teman. Itu sumpah jalan yang dilalui susah banget ya teman-teman. Saya nyesel, ternyata di atas itu masih ada kampungnya namanya Kampung Pedesaan Donosari, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Sumpah kapok saya melalui kampung itu, tapi ini masih di bawahnya teman-teman. Jadi saya kira ya aman ya. Saya agak penasaran itu jalan ke sini kemana ya. Saya kok belum pernah sini. Saya coba ke sini coba. Saya penasaran. Ini walaupun di pegunungan juga cukup ramai. Waspada, di sini daerah rawan tanah longsor. Kita coba lihat ke sana ya. Cukup jauh apa enggak? Ini pegunungan Penusupan teman-teman, tapi ke sebuah tempat katanya namanya Pegunungan Igir Tipis. Di sini pedesaan ini sebagian besar masyarakatnya itu petani jenitri. Di sini ada rumah bagus ya, tuh, tapi kosong teman, hancur ya.
atapnya keropos. Padahal, waduh, rumahnya aja lebih bagus daripada rumah saya. Itu udah kuda-kudanya udah dicor. Beda sama rumah saya, masih pakai kayu. Ini udah bagus banget, masih malah diterbengkalai. Udah, kita langsung lanjut aja, teman-teman. Saya penasaran di sana ada apa ya? Ini juga di sini, teman-teman. Ini ada pedesaan juga. Masya Allah, ini masih ada jalan, teman-teman. Tapi saya coba yang ke atas dulu, teman-teman. Mudah-mudahan kalau ada waktu kita kesini. Ntar. Di sini batunya gede banget. Pak, ada pundi Pak? Tengalas. Oh, ini dukun apa Pak? Dusun Penusupan. Dusun Penusupan. Desa Penusupan. Nek pegunungan Igir Tipis lewat mriki. Oh, mriki nggih. Igir Tipis niku napa Pak? Nggih, dusun. Dusun. Nggih. Bukan pegunungan. Ya, dusun di Dusun. Dusun Igir Tipis nggih. Dukuh. Dukuh Igir Tipis. Tapi tempat wisata mboten. Oh, mriko wisatane. Wisatanya teng Watu Gede. Nggih. Oh, Igir Tipis jenengan dukuh dusun. Dukuh. Oh, kiranya enten tempat wisata enten pelang. Itu kan gua mriko kanan dong ya. Oh, kiri Igir Tipis. Jangan kiri. Kanan. Oh, kanan. Kanan Watu Gede nggih. Nggih. Watu Gede kan wisata. Igir. Mungkin patrol mungkin Oh, jangan kanan. iya. Wisata. Mun pernah, Pak. Dan Mun pernah ke Watu Gede kula. oh, nggih, Mbok. Mun pernah kur penasaran Igir Tipis nopo. Oh, ternyata Igir Tipis dukuh. Oh, nggih. Berarti teng mriki akeh umum penduduk nggih. Oh, nggih. Tes akeh. Kathah mriko. Kathah nggih. Kota RW di Sang Dosonan iki. Sa RW Sang Doso. Sang Doso Kakak. Oke. Ini pegunungannya dhuwur banget ya, Pak. Termasuk. Tapi nang dhuwur ki Donosari luwih dhuwur maning, Pak. Nggih. Niku enten masjid apa ya, Pak? Nggih. Waduh. Ih. Ngeri temen gue, Pak. Dhuwur. Ini gambar aja tunggal itu. Oh. Betul kayak itu. Oh, nggih. Masjid Caplang ya, Pak. Di sana ada masjid. Kan kayu itu. Oh. Tapi emang mriku angel nggih, Pak. Motornya angel nggih. Motore sing lewat niku ya kuburan nggih. Kuburan sing kanan nggih. Waduh, ngeri niku, Pak. Aspalan ya. Gila. Teman-teman. Saya perbesar coba ya. Ini teman-teman. Waduh, Masya Allah, itu rumah masjidnya. Di sampingnya ada satu rumah. Wah. Katanya Dukuh Caplang. Ngeri juga ya. Saya penasaran. Jadi di sini ada pegunungan Igir Tipis satu RW 90 kakak. Waduh, Masya Allah, ini pegunungannya. Luar biasa. Hati-hati. Ini. Tuh. Pegunungan kayak gini, teman-teman. Rumahnya.
atas. Waduh. Nih. Aduh. Nih. Pak. Oh, nggih. Lama-lama, Pak. Damel video iku lho. Hah. Iki dukun apa, Pak? Kepriye? Dukun apa? Lombok, Dukuh. duku, pundi sih? Oh, mboten ngertos ya, Pak. Ki monggo. Pundi? Pak. Waduh. Sun apa, Pak? Itu luar biasa ya. Jadi di sini banyak lansia, teman-teman. Napa, Pak? Idone sapi. Pinten napa? Kenapa? Niki dukun apa? Oh, duku. Karang Kamal, Dukuh Karang Kamal. niki duku Karang Kamal. Oh. Jelas Boten pundi? pekuwon, Pak. Kula. Kuwon, Nggih, damel video niki, Pak. Oh. Kirain igir tipis. tipis dhuwur, Oh, dhuwur maning nggih, Pak. 2 kilo. 2 kilo. Oh iya. Ancaman. Ngerti maning. Pedesane nang dhuwur banget nggih, Pak. Dhuwur gunung. Waduh, apa kan? Tinggal dhewe. Ini anaknya keluargane. Pinten anggotane kakak? Kakak sekian anak Seumur pinten anggota keluarga niki? kepripun Seumur pinten keluarga? Pinten wong? keluarga kali. Oh, kali. Oh, oke. Oh, tamal video, Bu. Nggih, tamal video. Oh, nggih. Niki kampungnya teng dhuwur banget ya, Bu. Iya. Iya. Oh, nggih. Niki bapaknya mboten mireng nggih. Jadi mandela angel. Takoni dukun apa Lombok? Penusupan ya, Bu. Dukuhe kula pekuwon, Bu. Pekuwon emang nggih mlampah-mlampah mawon. Deleng-deleng kampung teng dhuwur gunung. Wonten. Iya nggih. Oh, Caplang. Caplang teng wetan niku. Oh. Oh iya. Sing anten kuburan terus ngono nggih, Bu. Niku anten tulisannya tanjakan curam banget, Bu. Waduh. Iya. Nggih. Anak wisata kula mun pernah teng Watu Gede, tapi mboten nanjak banget, Bu. Oh iya. Tapi niku kan curam banget nggih. Sing teng Caplang niku. Nggih. Sing anten masjid setunggal niku keton. Waduh, ngeri juga yo. Waduh, curam banget. Nggih. Bun kayak kota makmur banget ya, Bu. Niku malah lapangan volleynya rame banget. Enten nopo tanggapan? Oh. Kula pun pernah Bang Donosari mundur maning, Bu. Mboten iya, Donosari mboten kuat motore. Balik maning mendingan teng mriki. Nggih. Iya.
Nek Donosari dhuwur maning niki kan. Ke tanjakan teng awal-awal niku dereng, Bu. Mbek tesi dicor. Tesi dicor. Jadi cor, iya dipelur apa jadi angel. Motore ora ku tapi nek wis nang dhuwur ya main, tapi kan aku kulo dereng tekan dhuwur. Iku iya. Aduh. Apa? Peluran. Iya. Oh, cor-coran aspal. Iya. Niku nek iya. Niku nek kae pun bagus wong apa warga teng mriki boblos bae kuat Bu motore, Bu. Penusupan pegunungan. Iya. Tapi nek paket jarene tekan lapangan voli tok nggih, Bu. Nggih. Kayak paket Shopee ikut jadi pengantarnya mboten mendhuwur maning. Iya. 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 Jadi nek sing pesen paket niki pada nang ngisor jarene, Bu. Nang warung niku dititipna. Iya, saking mboten apa wedine sih. Mriki kan sing warga-warga mriki tok sing lumayan tok mriki dadi kendel. Iya, ngeri banget sumpah. Iya, boten. Kadang motornya nanjak terus boten kuat. Iku bapaknya njot banyu teng pundi. Waduh, meledos. Meledos boten rata. Saking pundi. Oh, ini tumbas. Oh, malah. Iya. Iya. Niku banyu pame, Bu. Oh. Berarti banyunya masih susah juga ya. Selang. Iya. Tapi mboten ngalir. Alirakan. Oh, mboten mencukupi. Jadi masih susah banyune. Oh iya. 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 Sakit. Mboten mencukupi nggih. Oh iya. Mulane kalau lama-lama mundur gunung enggak tanggal video kayak ini main ngerti kehidupan nang dia kan biasanya wong-wong penasaran Bu nang gunung kayak apa iya dalannya mboten rata nang ngendi-ngendi lanjak-lanjak ya boten rencangnya biasanya ya pindah-pindah juga Bu apa daerah Bang Ayah Kabupaten Ayah iya arah apa benten gitu nggih nggih rata-rata biasanya teng Banyumas niku Watu Agung terus Ayah niku sing Pantai Lok Gending niku iya men medek bae belum men ngobrol aja tuh aduh orang deleng-deleng pemandangannya main banget sih Bu Tahu teng gunung di iya kampung niku jenenge Gunung Sari nggih Bu Iya. Gunung Sari iya Ler kulo lewat mriku pun pernah lewat apa Gunung Sari. jembatan nggih Oh, apa jembatan. dhuwur motornya mboten kuat kan Heeh. kulo melawan mawon Saking mriki iya nancak-nancak pas hari ini iya
gunung ya. gunungnya iya. Tadi emang tekan SD terus Sekolah ngedu SD. sekolah SD kali kan, Nggih. SD kali Donosari, Nggih. terus menanam jembatan kayak Iki sodok. Sodong ya kampung Nggih. Sodong, anton gue aduh. Eh, Ternyata sing marek lagi mendhuwure ke mboten rata, Bu. Tapi nang dhuwure pun rata, pun Iya. enak. Pemahaman maksud Ada. nanjak, tapi nang dhuwure rata. Nggih. Nah, ku sing marekna wong sing biasa mboten Mboten. saged. Nggih. Nek tiyang Iya, di tepi mboten nate ngapa, pancen Iya. ngeri. ngeri bener. Yang kula mawon tiyang mriki nek Nggih. dereng nate mriku marang Gunung Sarinya. Gunung Sari ini mboten. Kulo ya Tapi kula nggih gadah sedherek teng mriku Sodong. Mriku. Tapi kula dereng nate. dereng nate mriku. Nggih. Enten dulur teng mriku. Nggih, kula nggih. Tapi umpet dereng renang mriku. Iya. Nggih, paling ya kur aring pertemuan sedulur-sedulur. Sedulur, Tapi iya. mantak maring gunungnya kula dereng. Iya. Nek niki kan kayane nek penusupan iku dalane teng ngandhap nggih. Nggih, Dadi kok kampung-kampung nang dhuwur kan dhuwur dadi motore teng ngandhap nggih. bisa melampah. Nggih. nek wong sing udah biasa. Pun mboten biasa nggih. Iya, dadi motore nang ngandhap Nggih. terus mendhuwur dhewe kok kayak omahe tanggaku apa saudaraku kayak gue misalnya kayak gue. Iya, dadi marekna ora wedi. Nggih. Nek teng mriki wong akan Iya. nek lagi alam kados ngoten kan carane cerah banget. Nggih. Kados ngoten. Iya. Kulo nge-es teng lapangan voli miki enten paketnya teng mriki mawon Ibu. Paketnya teng kulo mboten saged mendhuwur. Ya mboten napa-napa kok dijiat iku. Nggih, nggih. Makan Oke. apa? Oh mboten maksudnya enten wong paket. Oh, Wong paket. Kadang kan tumbase saniki kan lewat online. nggih. Dadi dados sing apa sing jujuk sing ya iya sing jujuk kena paket niku teng ngandhap dititipna teng warung. Kok sing duwe sing duwe Hmm, dados warung. Ya itu teng warung mawon. Dadi wong liyane pakete be wedi, Bu. Ah, berarti tandane kan no, dhuwur. dereng nate. Iya, Dereng nate munggah. dereng naten. Iya gawa. Ya kados ngeten Well. sing biasa sekolah napa mawon pun biasa. Iya, pun biasa karena wong mriki, iya. Tapi ya motornya mungkin lebih ekstra nang teng kaene bengkel Bu. Nggih. Wong jenenge motor ngeden-ngeden kayak iku. Nggih, pancen. Motor kulo ya 5 tahun buatan ngomong-ngomong, Bang. Sami wangsul saking mriku Iya. Jakarta mawon kajeng carane mriku nginggil Nggih. nembah kan kula mbae kan teng mriku ben paringi tipis. Oke. Ya carane nggih. Ya alon-alon nih mah, ya alon-alon. Oh. Nanono bisa kayak kene biasa rata nang tanah termenang salah ngitiang mriki. Yang iki. Kok aring kembangan. Oh, Tapi pun dangu teng Jakarta jadi kan kami ngeri sanjang. Kembang Abang niku Giripurna apa? Nggih, Oh, Kembang Abang Giripurna. nggih. Sing enten asune, Bu. Nggih, tapi sakniki pirang bisa kula besanan saking Oh. mriku anu kok ari kembangan paksen. Kulo terkenal niku Kembang Abang kulo ngertine Giripurna. Nggih. Jadi dados Paksen. benten iya. Paksuman nggih ya. Nggih, Pak Suman kayak Sing hubungan adat niku Kerajaan iya. angsal anakku niki sing adine Lurambono riyin. Oh, iya. Bono-bono pun kenal apa jare? Orang kulo kan mengertos kan Paksuman teng dhuwur kan umumnya kayak kerajaan gitu. Terus kuburannya Kuburan. kerajaan juga kayak nang gunung kayak ngene dhewe kerajaan kayak kuburannya bagus banget. Kula jarang nata marang kubur-kuburan katanya. Iya. Tapi kula nek anu kan ngomong dolan mawon di sana. Iya. Jadi kuburan keluarga tapi pintu gerbangnya waduh teman kayak luar biasa kayak wong Bali. Kayak nono orang apa Iya. namanya? Gapurannya gede gitu. Oh, dan nek kuburan kene kan biasa kan. Iya, untuk mriki biasa tapi mriki kuburannya teng apa pintu gerbang teng mriki. Terus menganae lewat tangga, Bu. Anda Oh, ambal-ambalan. ambal-ambalan.
Jadi waduh, mantep. Niku kula wedine nek teng Giripurna kembang abang kayak gini ku apa? Sing Asu niku guguk. asu. Nggih. Guguk. Wedine guguk. Oh, nggerin tapi saniki kira bisa napa ketasi kata asu napa mboten. Wong kang ngripinat mboten mboten asal ngene asu. Iya, Cici. bener. Jare wong Islam macam Iya, nek wong Islam kuwi nek ngingu asu malah setiap hari dijiot pahala nih Bu. Go karena ngingu asu. Iya, kuwi nek Islam. nek musim kumeretos mboten asal. Iya. Karena si umatnya si sami mawon niku Sami mawon, iya. Kena asu kula pentanane manusia. Jadi manten wedi. Itu saya serem. Serem iya. Oke lah teman-teman, mungkin demikian ya info yang dapat saya bagikan tentang suasana kampung di Pedesaan Penusupan, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Terakhir nama saya Juan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.